Kalem, Bu. Ndang adus wis sore. Sik, Bu. Sak sik ae. Lapo ae kon iku? Sik. Lho, lek tugas ke pondok. Mari lho. Tugas apa sih, Le? Tugas gambar iki lho. Gambar apa sih, Le? Gambar iki lho, Bu, pangel iki. Lah wis mari ngene sing gambare. Kurang iki lho, segitiga sama kaki iki lho, wangel gak iso aku wis mau. Halah, ngene tok ya gak entos. Kapan pintermu? Kan ndang adus. Tak harapno. Pancet ae. Kanin yang kaya sentos. Oh, kabeh ono adik. Wis ya, Bu. Aku ati budal iki lho. Iya, angel tenan iki, Le. Dualah, kok ngono sih, Bu? Loh, jare segitiga sama kaki. Yo gak ngono pisan, Bu. Iku kudu ngono. Iku sing segitiga ngene iku lho, tapi gak iso aku. Ya opo amen iku? Lah iya sama kaki. Sik lapo sih? Action. Tekan ndi mau? Doa. Sik. Yo coba. Iki lho ngarep tugas teko pondokan. Pondok. Siapa sih tugas? Katanya tuh tinggi tapi udah belum nih. Udah mari kasih cok. Lawan anak ibu-ibu kudanan loh, ibu kudanan ya.